Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amrih barokahipun kolam bali sepisan malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hadani li hadza wa ma kunna linatatiyala ula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulur rabbina bil haqq wa nudu andil humul janatu. Urus tawhabi ma kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sanggiring para sesepuh pinisepuh ingkang sampun kebak ing kawruh pono ing pamawas ingkang winantuing karomatan langkung-langkung para alim romo kiai ingkang satu hutan sah kawula dherekaken petuah saha dawuhipun mboten kesupen dumateng aparating negari panjenenganipun Bapak Camat sak bergodo panjenenganipun Bapak Kapolsek lan sedaya lembaga desa ingkang terkait Bapak Kapolri dening panjenenganipun Ibu Lurah sak perangkatipun lembaga desa Bapak Ketua BPD sak anggotanipun Bapak Ketua LPMD sak anggotanipun Bapak Ketua RW saha RT ingkang sedaya minangka dadya pangayomaning kawula dhasih mawantu-wantu amit-amit pasang kaliman tabik tinebihna ing siku dendo punten dalam sewu panjenengan para wilenggah ingkang katemben eco sekeco udal sabdo tepo pinepangan pamomitra kanca rawang dening kula ing mriki minangkani dawuhipun bapa panyengkuyung gati utawi panjenenganipun bapa panitia dening kula kinaryo hangadani aroncening titi laksana ingkang badhe lumampah para lenggah kakung sumaru putri sak deringipun kawula kandhar-kandhar anget dukur matur wonten ngarsa panjenengan sami hambung ingkang kawula suwun bok menawi atur kula wonten gotik ing wicantaran kula soraji ing basa ingkang kirang hanut juprana kula hambung mulsa welaka mboten tebih saking kalepatan pramila sak dering saha sak sampunipun kawula hambung nyuwun lumunturing jalon dining pangang sami para wilenggah kakung sawana putri sumangga sak deringipun kawula matur kathah panjenengan sami kawula dherekaken hamba puji sesanti mugi jagat pinaringana karahayun awet Gusti sampun dawuhaken dening wonten ing dalu punika panjenengan sami pinaringan Bagas Waras Rahayu selamet tanpa jinurung rahmating Gusti tartamtu mboten saged pramila saking niku dawuhipun pangeran ingkang sampun lumantar wonten ing istirahat Ibrahim mayat pitu kirang langkung dawuhipun mekaten la ing sakartum la ajidanakum wala ing kafartum ina adabila sahid ingkang mengkuwerti sinten ingkang purun syukur sedaya peparingipun pangeran tartamtu Gusti batin nikel nekukaken nikmat ingkang sampun katampi wonten ing kalodhangan dalu niki dening sing boten wonten sing boten purun syukur wanter dawuhipun pangeran badhe dipun laknat upami dipun gantos pramila wanter dewahipun pangeran ingkang mekaten gesang sepisan niki sumangga sami setiti nastiti saha ngati-ati tegesipun lati lan makarti monggo dipun gunggungaken cawiji pramila kawula dherekaken kanthi damel ucapan syukur alhamdulillahirabbil alamin mugi Gusti Allah tansah paring manfaat saha barokah amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin dening selawat sarta salam kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Rasul. Para lenggah kang sur putri minangkani panjenenganipun bapa panyengkuyung gati dening dalu menika anggih titi laksana utawi wonten ing acara tirakatan sedalu natas kanthi gantung gongso ingkang dipun kapitadosaken panjenenganipun bapa dalang Ki Puji Darsono utawi dalang jebulan saking Pondok Al Frustasiah saking Jawa Tengah Kecamatan Lasem Kabupaten Rembang dening para lenggah sakung sawu putri
dening kula ing mriki minangkani bapa Panjengkuyung Gati dening titi laksana sepisan semoga kita sepintas kilas kilo bikak kanthi maos suratul basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kati nyebut asmane Gusti ingkang sifatipun Ar-Rahman Ar-Rahim. Mugi anggen kawula hangemban hangupun dawuhipun Bapa Panjengkuyung Gati Purnamadya. Mugi mboten wonten ingkang harampit. Amin. Dening salajengipun titi laksana anggih meniki sabdo tomo saking panjenengan Ibu Lurah dening wedal sak cekapipun dalem sumanggaaken Ibu Lurah Kintaryo Jengkar saking papalang papan palenggan tumuju wonten ing sasana rinenggo. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah assalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah ma ba'du. Engkang kula hormati Bapak dari kepolisian, Bapak Kapolsek. Matur sembah nuwun rawuhipun Bapak. Yang terhormat Bapak Koramel, matur sembah nuwun ugi rawuhipun Bapak pangapunten menika Bapak Camat dereng saged rawuh. Yang saya hormati semua dulur seperjuangan nggih menika Bapak seperangkat saha Ibu. Ingkang kula hormati semua lembaga desa RT RW BPD lan ugi sak piturupun lan ugi matur sembah nuwun sangat ingkang kula hormati semua hadirin yang hadir pada malam hari ini. Matur sembah nuwun sangat raupun panjenengan ingkang boten saged kula sebat setunggal kanthi setunggal. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang menapa dalu menika kula lan panjenengan sedaya tasik pinaringan sehat, pinaringan sempat sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mangempal wonten lapangan desa Puguh menika saperlu ningali pagelaran wayang kulit semalam suntuk kalian Bapak Dalang Gondrong. Matur sembah nuwun rawuhipun Bapak. Engkang nomor kalih selawat saha salam mugi selalu katur konjuk dateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita diberi syafaat wonten yaumul akhir nanti. Amin Allahumma amin. Pangapunten Bapak amargi panjenengan mawi basa ingkang alus sangat tetesipun dalam grogi Bapak. Mboten saged basa ingkang alus kados panjenengan. Memang wayangan menika identik dengan basa Jawa ingkang alus. Pangapunten Bapak Ibu. Kula badhe matur kalih panjenengan sedaya warga masyarakat Desa Puguh. Matur nuwun sangat atas antusias panjenengan tanpa dukungan dan bantuan dari panjenengan tidak akan terlaksana acara yang semeriah ini. Saya anggap acara ini meriah karena nggih pertama kali Desa Puguh mengadakan wayangan seperti ini. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih baik lagi. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang remen tambah remen, ingkang dereng remen mugi-mugi enggal remen maksudipun mirsani wayang menika. Mugi-mugi aman damai menika puncak acara 17-an memperingati hari kemerdekaan ingkang kaping 72. Kula nyuwun kanthi sanget nggih panjenengan mirsani pagelaran wayang ngantos paripurna
lan mugi-mugi panjenengan rena ing penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih papan panggenan lan ugi pasugatan nggih mboten rena ing penggalih khususipun untuk bapak-bapak musring bangcam nggih pangapunten sanget bapak lan ugi matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan intinipun kula nyuwun warga Desa Pugoh dos pundi kemawon kita harus tetap guyub rukun nggih. Harus tetap guyub rukun nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya warga Desa Pugoh saged remen wonten dalu menika. Namung mangkaten ingkang kula saged aturaken mboten saged matur kathah amargi kula kinten nggih. Ngeten menika beginilah saya, beginilah kan saya nggih. Dadi siapapun mereka yang kurang berkenan mugi-mugi enggal saged tersentuh hatinipun, saged menyatu dengan kita. Kita aparat desa, pemerintah Desa Pugoh mengajak panjenengan semua untuk lebih baik lagi, lebih maju lagi, lebih baik lagi, dan itu keinginan kami nggih. Matur nuwun sanget lan ugi pangapunten ingkang saageng-agengipun. Saking kula mangaten mbok menawi wonten tutur kata kula ingkang lepat nggih pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih ngeten menika kula mboten saged talos mboten saged memberi yang terbaik tapi kula berusaha untuk yang terbaik nggih matur sembah nuwun sanget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten dalam sewu barang kula nuwi Ibu Lurah nengkang sampun siaga ing gati samapa ing diri samudayanipun banjur niki wonten dunungan. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pependan sabda tama saking panjenengan Ibu Lurah kathah-kathah ingkang dipunaturaken mugi sedaya ndamel arananing sedaya para masyarakat ing Dukuh Pugoh mriki. Dening salajengipun inggih karanten niki wau dawuhipun Ibu Lurah panjenenganipun Bapak Camat tasih wonten perjalanan dering arawuh. Para mila saking niki minangkani dawuhipun panjenenganipun Ibu Lurah panjenengan Bapak Kapolsek katuran sepatah kata atau kathah mboten napa-napa katuran matur wonten ing masyarakat Pugoh khususipun pramila saking niku panjenenganipun Bapak Kapolsek katuran jengkar saking papan Palenggan tumuju wonten ing sasana rinengga. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kirang semangat nih? Kulo ambali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ita'adana rabbakum la in syakartum
La azidannakum wa la ingkafartum inna adabi lasyadid amma ba'du. Engkang kula hormati para alim, para ulama, para bini sepuh, masyarakat Desa Puguh, Kecamatan Bancar, engkang minulyo, Bapak Dan Ramil Bancar, engkang kula hormati, Ibu Kepala Desa Puguh, Kecamatan Bancar, Buku Sianti, engkang kula banggakan, Kidalang Gondrong. Engkang kula hormati masyarakat Desa Puguh, hadirin hadirat engkang boten kula sebat satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat, monggo sami-sami memanjatkan puji syukur kehadirat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bikoli alhamdulillahirabbil alamin, malam hari ini kita semuanya bisa berkumpul di lapangan Desa Puguh dalam rangka menyaksikan pagelaran wayang kulit dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74. Doa selawat senantiasa katur dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang sampun paring tulodo kangge kita sedaya berharap syafaatnya di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Kula mewakili Forkopimka Kapolsek Bancar yang pertama mengucapkan matur sembah nuwun ingkang kathah dumateng panitia Hari Besar Nasional Desa Puguh, Ibu Kepala Desa yang sudah mengusahakan dan menyelenggarakan acara yang cukup meriah ini. Acara pagelaran wayang kulit adalah acara yang sangat positif dalam rangka wuri-wuri budaya Jawa yang saat ini mungkin perlu kita kembangkan dan perlu kita galakkan lagi. Wayang kulit adalah pitutur luhur, mengandung makna yang dalam, bagaimana tata krama, bagaimana kehidupan, sehingga nantinya bisa kita petik maupun bisa kita ambil hikmah daripada judul pada malam hari ini. Ngapunten, judulnya apa? Semar Bangun Kayangan. Alhamdulillah. Semar Bangun Kayangan, Pak Dan Ramil judulnya. Kemudian selanjutnya selaku Kapolsek saya mengajak kepada warga masyarakat Desa Puguh untuk senantiasa menciptakan situasi yang aman. Situasi yang aman di lingkungan Desa Puguh. Mari kita semuanya saling menghormati, saling menyayangi, bersatu padu membangun Desa Puguh di bawah kepemimpinan Ibu Kosyanti. Saya kira sambutan saya cukup, bisa dilanjutkan kegiatan yang lainnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gengging panuwun ingkang tanpa pependan. Sabda tomo saking panjenenganipun Bapak Kapolsek, kathah-kathah ingkang didhawuhaken mugi-mugi barokahi dumateng Dukuh Puguh lan sak kiwa tangenipun. Para sedaya, kula atas nami Pandya Suworo minangkani panjenenganipun Bapak Panyengkuyung Gadi utawi Bapak Panitia dening titilaksana candhakipun inggih menika pasrah tokoh wayang ingkang saking panjenenganipun Bupolo Ibu Lurah kalajengaken kapasrahaken panjenenganipun Bapak Kapolsek lajeng dipitadosaken dumateng Bapak Dalang Gondrong Alfrustasiah. Tegesipun sak kru panjenengan dipun ajak Bulurah, sak kru dalu niki tirakatan ndedonga bareng-bareng mugi Dukuh Puguh dipun paringi selamat lancar aman barokah. Para pamirsa niki tokoh wayang ingkang badhe dipun
aturaken panjenenganipun Bapak Dalang kanthi mendhet ira-iraan Semar Mbangun Kahyangan. Monggo Bapak, monggo Ibu Lurah katerakan panjenenganipun Bapak Kapolsek lajeng dipitadosaken panjenenganipun Bapak Dalang Gondrong Alofrostasia. Nuwun. Tokoh wayang ingkang sampun dipun pitadosaken panjenenganipun Bapak Dalang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
kantong tekno uwong rogo kantong tekno royong rogo kantong gotong royong rogo kantong gotong royong rogo kantong gotong royong Al-Malikul Mubin Muhammadur Rasulullah
sikro pokeng tumingal prang campo samyo medali loro tatet wileting godo Yuweng kung mengonceng niti Binjang sangat jimijil Lati nyonget halibus Ong tete juang kolo trojo mane rojo dewaku sang petari walaupun abdi paduka pun joro moyo bareng cuma dong dawuh sang juang petari perwadyo bolo setro gondolo mayit ingi dandang manguri makempal marak ngabian toro paduka sang juang petari Wonten-wonten padya ingkang kedijer sendika dawuh manganjali marak ngabiyantara paduka Yuwang Batari. Boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuka ngabiyantara paduka Yuwang Batari. Kawula nuwun. Nono nuwun inggih Yuwang Batari. Abdi paduka kula paring cumadong dawuh. Wonten lekas paduka ing kados pun diketah paring paduka ngempalaken sanggyaning para wadya bala. Saking dandang manguri ulangi ngiswakin dawuh kemarin cuma dong dawuh wadyo bolo segelaris papan boten namung wadyo bolo bacingah nadyanto poro jim setan pri pelayangan ilu-ilu banas pati gelejong marun doyong kemamang klek-klek balunga tanda wadyo bolo perkasaan wadyo bolo setan iblis sedaya sami makempal nenggo sabdo pangan duku paduka Yuwang Batari. Lho apa? Bedek meneng bae. Lah kopi ku urung metu e. Rambe tak patak blathuk boto e. Aku ki nang grek kopine urung kene iki kurang semangat kene lho kanggo masak. Lah wong semangat e koyo ngene kok maida. Maido. Oh iya ding maido. Oh wis eneng, Ding. Oh lah matane. Ning kopi putih. Wah, Jan. Gayeng tenan lho Kang bengi iki. Oh iya. Jan luar biasa Ibu Yanti iki. Wedok ning Trenggilas kaya Sri Kandi entak gandake entak gandake entak ndik. Ngono ya. Alah kepiye ta? Dasare deseng kuyung sanggyaning para wadya bala. Ngono. Piye ta? Tregele ora jamak. Heeh, sing lanang kowe kalah lho, Kang. Lambemu ya tapuk watu bata raimu. Keparang kula cuma dong dawuh ngabiyantara paduka sinuwun. Yuwang Batari Permuni. Ya, Yuwang Batari Permuni. Semanten ugi kula pun togok Tejo Mantri, cuma dong dawuh. Menika badhe tindak wonten pun dilekas paduka ingkang kados menapa keparenga paduka ingkang keparing dawuh. Kula pun togok Tejo Mantri samepta ing diri sami goeng gati lho. Tobat. Cara maya. Lan kabeh wadya bala perkasaan saka dandang mangure klebu kowe togok lawan bilung. Lah dalah. Cuma dong katerangan paduka Yuwang Batari Permuni. Nggih. Pareng kula cumadong dawuh. Nggih, cumadong dawet. Dawuh. Lambemu kok lambe panganan tok tolong. Alah iya, Dik. Piye ta? Ora usah munafik to, Kang, kowe nek ora ana panganan apa. Wadamu kok ya. Iya, lah iya, Dik. Sembarangan, mbare mangi kaya ngene iki golek apa?
Iya ya, lah iya dek. Wis meneng kok tolong, senengane kok ngeyel. Kene ora tak jak geger tak jak cerewet murai lok. Tapi tane duwe cakem ya ora ngomong. Wis to ah, senengane kok meneng. Ya kepareng cuma dong dawuh. Katobat, tobat Jaramaya. Wis to akan dawuh paduka Jepang batari kados pundi. Ngerteni ana Jaramaya. Bar kang binandunging Karna mbiyak ing mbok bakul sinambi para mratelake lamun to iki dina Semar bakal yasa kayuwangan. Coba gagasen. Ing atase kayuwangan wis kondange kaya mangkono kayuwangan wis endahe kaya mangkono kok bakal diwangunke karepe kepiye ora? Apa wis mingerke blate Kakang Semar kae? Ing atase iki dibal 27 daring pitak perdaraan wong mlarat kat. Kebasan ya mung kaya mengkono kere wae arep bangun kayangan iki karepe kepiye coba? Tinemu nalar apa ora eh Jaramaya? Togok. Lho wonten dawuh. Coba maju mrene. Nggih. Maju mrene. Nggih, wis tokaken dawuh. Kabeh wis padha sumurup lamun to sejatine Semar kae sapa? Wah, nggih. Kula iki kebeneran ana kowe ya, Gok. Nggih, kepareng kula cuma dong dawuh iki pun kersakaken menapa. Nadyan to tegepiye wae kabar kang tak tampa lan cetop. Lamun to sejatine Semar ki ya kadangmu to. Ah nggih. Semar ki ya kadange pukulan pramesti. Ya bekara guru. Sesembane para dewa kayuwangan Suralaya. Nggih. Coba gagasen. Yen to Semar duweni trekah kang kaya mengkono iki karepe kepiye-kepiye coba ayo coba mergakake marang matura. Wah nggih. Bareng kula matur. Sedatosipun dipun penggalih langkung rumiyin boten kok nama Peh Semar niku dulur kula boten. Peh kadang kula babar pisan. Dan kula Kakang Semar. Ngono? Ya. Kadang kula menika dalasan Bathara Guru ingkang dados sembahanipun para titah. Coba. Sedaya menika kadang kula ning gadhahi kewajiban piyambak-piyambak. Adhi kula Semar Bathara Guru niku duwe tanggung jawab dhewe-dhewe gadah pangaryan piyambak-piyambak. Tuladane kepiye? Setunggal. Kula aturi metan. Ingkang dereng mangertos niku kedadipun gantosaken. Kula menika Togok Tejo Mantri. Cobi. Kula mapanipun tiyang sabrang. Dulur kula Semar niku mapan wonten ing pamomonging Pandhawa. Trah Wita Radya niku kadang kula Semar. Bathara Guru mapan teng kayangan. Engko dipun kupas, nek Bathara Guru niku wong gampang ora ila. Mimpin-mimpin dewa, tegese sing dipimpin iku wong pinter-pinter. Mimpin wong bodho niku oh luwih apik, luwih enak. Mimpin wong pinter niku nggih saya mayar. Mergo pintere pinter dewa sami padha mangertos bekti kalian Bathara Guru niku nggih gampil. Kuwi Bathara Guru nggih. Tegese Bathara Guru niku mimpin kayuwangan Suralaya niku pun pas. Nadyan to alit piyambak dawah nem. Ning nyatanipun mekaten kasembatan mimpin para dewa. Ning ambak pimpinaning para dewa nggih gadahi cacat, cobi astane mawon papat, telake nggih cemeng cacat. Sabab menapa sabab nadyan to dewa niku nggih titah, titahe Gusti kang ngakarya jagat, kang angka kalih dulur kula Semar niku. Semar? Nggih, Semar niku pamomong ing Trah Wita Radya, cobi. Sinten sing boten dimong Semar? Ning ambak kaya ngono, Semar niku mimpin tiyang pinter-pinter, mimpin ratu, mimpin satra linuwih Pandhawa. Cobi. Kondange Nalendra Amarta Prabu Puntadewa, Bratasena, Janaka, Nakula Sedewa niku murite Semar. Sing momong nggih Semar, megurune nggih Semar. Dadi Semar niku manjing ajur-ajer. Dadi guru ya bisa pamomong ya monggo. Pun dadi napa-napa saged niku Semar. Bathara Guru Semar lah iki ngangka tiga niku kula. Lah jeneng kowe piye, Gok? Lah niki kabeh ngarani nek Togok niku wong elek. Kabeh ngarani nek Togok niku tiyang mboten apik, penjahat. Pendak ana wong ala, pendak ana Ratu Angkara murka jahil metakil dawen panas ten pati open mesti ditutke karo Togok niku sing boten paham niku sing boten dong
Lah jane kepiye kok? Lah niki. Jane kula niku ngemong dateng tiang-tiang yang kados putra wayah panjenengan menika kula nderek paduka. Oh, enten ratu. Gelar Angkara Murka kula dereki. Enten ratu Angkara Melih kula dereki. Cobi. Ingkang ngomong jim setan pri prayangan ilu ilu ban pati gue kulo melu teng meriku neng jane nopo to kulo mapan wonten meriku nih kuki naryo pemut sinten ngertos kulo mapan wonten ing jurang kemunafikan kulo mapan wonten ing jurang kanistan wonten titah ingkang sesto neng saged insak wangsul wonten margini pun gusti kengak karyo jagat niku angkah kulo aja ngono tanggung jawabmu ya abot tenan ya kok ngurus ora abot menah. Sakmul mulyane tiyang niku mapan wonten ing sampah. Sakmul mulyane tiyang niku mapan wonten ing tong sampah, wonten ing rereget. Ning mapan wonten rereget, mapan wonten ing sampah, mapan wonten ing sangkrah, beto dateng sangkrah menika tumuju dateng kesainan jane abot tenan niku. Duwe murid mongko muridé wis do iso salat. Dua murid mongko murid wis do iso ngaji niku nggih apik mayar. Mergo murid mon pun do pinter ngerti dateng Gusti ne bekti kelapan Gusti. Ah mongko sing kula tutke niku wong elek-elek iki. Sing kula tutke niku wong Angkara Murka penjahat copet bajingan coba. Ora angel to tanggung jawab kula niku. Nek sok kala mangsane tiyang niku mboten dong. Tiyang niku do mboten mudeng. Ora mudeng senengane ngluputke Haji Loka terus nganggo mencit niku. Bebayani ya Kang. Wah iya. Sing marake mecah belah persatuan lan kesatuan ya ning kene iki lho Kang. Wong ki ora mudeng apa-apa mongko maido. Iya lho. Ayo wis tenan. Ora mudeng apa-apa mongko ngrasani. Senengane dadi provokator. Merovokasi karo tangga teparo wong sing ora mudeng diurup-urup. Engko anggere semurup dikeploki. Anggere bareng-bareng dicak gulingke paprentahan. Anggur bareng-bareng gelem dijak demo yen ora duwe-duwe dibiayai mengko dikontumi ndak elek. Wah wis jan. Kaya ngono ki kepiye coba? Ngono ya lho. Aya. Lah niku mbilung mon paham nih. Dadi nuwun pangapunten. Paripeksa menika paduka menika mangke badhe gugat dateng dulur kula Semar adhi kula Semar menika. Nggih monggo mawon. Ning menika dulur kula ning kula menika sampun paring katrangan ingkang gumathok menawi paduka menika atur pemut monggo mawon ning menawi badhe mengsai dhateng adhi kula Semar he mangke riyin Semar niku ambak ala-ala niku nggih dewa dewa nggih jawantah mulo sampean tumon Semar perang kok kalah niku napa napa sampean tumon apa ora tau kalah ta ora tau iya Dik. Ayo mbok sekali-sekali Semar ki perang karo kowe ngono lho Kang. Aku kok urung tau weruh Semar perang karo kowe geger dhewe ngono urung tau weruh aku. Ane pengen weruh ya nanggap apa. Senengane lambene kaya. Lah terus lakone apa Kang lakone? Yo patine Semar apa patine to? Ngaten. Dadi nyuwun pangapunten menawa paduka ndahar atur kula mbok nggih sampun tirta melihipun nyuwun pangapunten. Paduka menika rumiyin menika ora ayu. Wujud panjenengan iki kados makaten menika sebab paduka menika kenging satipun Bathara. Paduka menika mijil widodari ingkang sakalangkung endah sulistu ing warni Dewi Uma. Lah kenging menapa panjenengan ngantos dados makaten menika kenging satipun Sang Bathara. Salah tingkah Patra paduka piyambak ngantos nuwuhaken wujud panjenengan ing kados mekaten. Monggo sampun tegesipun rikalenggan samangke menika paduka Tarak Brata, Mesu Brata, Tapa Brata mulih dados saenipun. Pundi perginipun paduka saged dados sae. Cukup, cukup, cukup. Cukup. Lha wonten timbalan ngadhawu. Cukup. Kowe takon mrene tak timbali mrene iki ora takon khotbah kaya dapurmu kaya mon kowe. Katobat, tobat, tobat. Aku sumuk ngrasake wong sesorah. Aku sumuk ngrasake khotbahe para kiai. Khotbahe para ulama wis ora ana paedahe mung wing batari premuni. Tur apa ta gunane togo kelawan bilung kelawan kabeh para kawula kuwi entuk.
bayi kelapan iwang pramune wujute penjenengan ulun. Wis ora ana gunane maneh togok, kowe gelem ya kaya ngono ora gelem ya minggat rasane dadak melu aku. Lah, tak pon-ponya ngono to. Wah, gere manut karo aku melu tak bayar anggere ora manut minggat tak pecat wis umum kowe. Wis, pon monggo sampean manut nggih monggo, mboten nggih monggo. Tunggak waru ora melu-melu, tunggak dadap ora melu garap, cukup kok. Bocah prajurit saka dandang mangore. Lho, kula kula wonten dawuh. Matuan jobo dawana bocah carangan soro genis tablan perang tandang jogo bela rajek wesi sing ngono goro. Pedange bangkiran marani bedil buntet koro ana tumbak kang potol kinen kali ini landiane. Wadya bala jem setan pri prayangan ilu-ilu panas pati gelyong marun doyong kemamang kleng kleng balung atan dok jengane kong si keri. Budal lagi kabeh pro wadya bala gangguri dunen. Kakang Semar kang bakal yoso kanyuangan anggepe opo. Bakal nanti kanyuangan Suralaya. Kadek dayane kaya ngopo Semar bakal nanti kanyuangan. Batobat ditakok ya kurang ajare kaya mengkono batobat. Metuan jawabannya budake pro wadya bala. Wis tuaken dawuh. Enjing bidaku muro kunging pra prawira keng balaka swa apra busananira lir surya wedalira Oh.
yo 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 Tul baris, ayo konco, ayo konco. Konco Buddha, Buddha. Ya padanya Buddha meja. Yo, ya Buddha ya. Aja mau ngamang tak ya. Andi. Lha nyambut gawe tek. Melu nyanti. Melu perang. Kowe iki ning omah wae ya. Sik to. Kowe iki ning omah wae wong wadon iki nek ana wong lanang budal perang kowe ning omah njogo anakmu, ngerti ora? Ora. Engko anggere kowe sing lunga, aku genti sing njogo anakmu. Lah terus, anggone anakmu sing lunga, genten kowe ngobani aku. Mudeng ta kowe? Aku melu. Melunya kugo. Suwe ora tau nyang kene, kangen aku. Ngono ya, melu. Aku kepengin ketemu karo bulurae. Padha wejoke. Padha trendele. Lambemu. Wis pokoke melu aku. Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Ora gelem bali pentung sisan. Alah. Titenono anggere mulih ora tak wenehi. Oh, demit iki.
Ora mbok wene golek ning dalan-dalan.